Prakuta wis kandha ta, Pak? Kowe iki wis ora sah rig-rigan. Tangi. Ayo. Adeng kok sing aku tak tangi. Nek nyuwun sing apik tak darani Mbah Suta kowe. Sampeyan ki wis sepuh. Wis ora susah macem-macem lenjuget. Nek jaman nom-nom biyen ya anggere ning gejah ngono ya akeh cewek do nyeraki kowe kuwi. Di saiki